Bahkan saya itu dari nasab ini belum muncul, isu nasab ini dereng muncul. Kula itu sudah terbiasa dirawi Habib-Habib. Saya cuma mengingatkan, Bib, ndek Blitar hati-hati. Blitar itu banyak duriahnya Rasulullah yang master. Nggih, betul. Jok sembrono, wong pi ojo demen ngunggul-ngunggul nasab. Terpenting di dalam maulid ini ya, itu mengingatkan kepada masing-masing individu, kepada kita, apa? Untuk selalu memfigurkan Rasulullah, mengidolakan Rasulullah. Nah, ini penting nih. Rasulullah itu mengajarkan akhlak yang baik, akhlakul karimah. Nah, inilah yang perlu di dalam maulid Nabi selalu kita tanamkan untuk berbenah diri. Bagaimana kita bisa mengikuti apa yang diajarkan oleh baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juga kita suka membaca sholawat. Tapi bagaimana dengan sholawat yang kita baca tadi menarik hati kita ini untuk apa? Rasa mahabbah, kecintaan datang Kanjeng Nabi. Lah, kecintaan Kanjeng Nabi itu bukan seberapa banyak sholawat yang jenengan baca, bukan. Nah, ini keberhasilan. Nun sewu, bapak-bapak kali ibu-ibu le ditekoni. Jenengan sedaya niku remen napa mboten kalih Kanjeng Nabi? Jawabe napa? Remen. Kalau ada orang mengatakan saya mencintai Anda, perlu bukti atau enggak? Apa mek cukup lesane ngomong I love you ngoten tok? Halo? Halo? Iki bahasane Pak Yai Marzuki tak disiki. Halo? Ngoten. Nggih toh? Nah, perlu pembuktian ngoten. Lah, seberapa besar mahabbah kita kepada Kanjeng Nabi dan seberapa besar mahabbah Kanjeng Nabi kepada kita, itu ukurannya seberapa kuat kehidupan kita mencerminkan kehidupan daripada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pripun? Sepakat napa mboten? Hah? Sepakat. Nopo meneh zaman sakniki, wah niki saya sudah yakin yang lagi viral niki sakniki udur-uduran nopo nasab lho, gitu? Udur-uduran nasab lho. Lah kadang orang ini berpikir kemuliaan itu disandarkan pada nasab. Kang Salam dadi kiai, niku misale nggih. Terus Kang Salam ini duwe turun lah, turun mungkin yang ke 11 12 niku nggih tetep turune Kang Salam. Terus lek dadi maling kira-kira apa ya dikepuki napa mboten? Hah? Enek perlakuan hukum. Wah, ini keturunane Kiai Musalam ndak boleh dihukum, enten Pak Tentara. Nah, kula niku sudah terbiasa didatangi para duriah-duriah itu, Habib-Habib itu ya. Jawaban saya sederhana. Ojo meneh kok bab nasab. Sing jenenge wong Islam kok ora manut karo tuntunane Kanjeng Nabi mesti bubrah. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Bubrah, Pak. Loh, Islam itu mengajarkan ilmu dan keutamaan akhlak. Masih anak itu tukang ngarit, terus niki dadi wong alim, akhlake sae mulya napa mboten?
Lah niki kadang tiang niku terus sing dirugikan sinten Pak? Wong NU. Sing bisa menerima habaib niku lek wong NU. Ada orang yang melakukan penelitian membatalkan itu ya wong NU. Sing ngikuti wong NU, yang dikatakan muhibbin ya wong NU. Wong NU karo wong NU akhire napa? Pengkerengan apa mboten? Sing goblok sinten berarti? Hah? Rugi napa mboten? Ini akhirnya NU diadu domba. Lek wis NU ne pecah Pak, jangan harap NKRI bisa tegak berdiri. Ngoten Pak tentara. Garda terdepan yang konsisten menjaga NKRI itu namun Nahdlatul Ulama. Sejarah sudah berbicara. Pergerakan kemerdekaan itu pelopornya saking kiai lan santri napa mboten. Tentara dereng enten niku. Niki sejarah lho nggih. Engko sing tentara, wah gak terima iki aku. Ya silakan. Lho, bapak kula niku pejuang ning jenenge senes tentara. Di masa Pak Karno setelah merdeka untuk masuk di TNI, bapak saya tidak mau karena niat berjuang krono Allah. Lah, lek pun NU ne kena diobok-obok, kira-kira negarane gonjang-ganjing napa mboten? Jelas Pak. Kiai karo kiai sing iki pro ya, A sing iki pro, B iki duwe pengikut, iki duwe pengikut. Akhirnya nopo crash. Makanya kalau ulama mboten iso Pak Didu. Lek ulama sik kena dipecah belah, diadu domba jenenge dudu ulama. Nah, padahal niki kita kalau mengingat ini Maulidur Rasul memperingati lahirnya Kanjeng Nabi. Bagaimana dunia yang penuh kesesatan dengan lahirnya Kanjeng Nabi Muhammad, dunyane dadi padang. Sing maune dunyane iku gegeran dadi tentrem. Lah saiki wis bareng ayam tentrem kok padha gegeran. Kembali. Berarti ini tidak mengikuti apa yang dicontohkan oleh Rasulullah. Jajal kabeh niku mengutamakan adabnya. Nggih. Sing nduriyahi Kanjeng Nabi niku nggih mengutamakan azabnya tenggene kiai, ora kok lek muni sak penake dhewe lho. Bahkan saya itu dari nasab ini belum muncul, nggih, isu nasab niki dereng muncul. Kula itu sudah terbiasa dirawi Habib-habib. Saya cuma mengingatkan, Bib, ndek Blitar hati-hati. Blitar itu banyak duriahnya Rasulullah yang master. Lho nggih, betul. Jok sembrono. Wah, ada yang nggak terima. Lu iya toh Gus? Oh iya. Siapa aja Gus? Dari golongan apa? Ya lek tak dudono jenenge gak sida mastur Beb aku. Nggih napa mboten? Lho mastur niku lek rahasia to. Lek tak dudono. Lho, hati-hati. Banyak duriah daripada Rasulullah. Cuma orang Jawa niku kok ngunggul-ngunggulne nasab niku memalukan. Ngoten lho. Memalukan. Makanya jenengan-jenengan niku kan ngruntutne
Nggih, durian jenengan bapak jenengan sinten sik roh, Mbah Ero, Mbah Buyut, roh Mbah Canggah, roh Mbah Wareng, bar punan lek tiyang Jawa niku. Sebab mandek niki mengke kados kula bin Abdul Hamid bin Hasan Muslim bin Ibrahim. Yang dhuwure dugi Mbah Ibrahim niku pun boten oleh ngerti. Wis cukup aku wong tuamu, lek anak putuku kok ya cukup aku Mbah Buyutmu. Wong pi aja demen ngunggul-ngunggul nasab lho. Lah untung wong Jawa mboten ngoten niku lha cara mboten lak kula lah ya melok kemplelet ngoten kira lek ngerti nasabku misale konggene Ronggo Lawe barang ngoten ya malah rada ekres barang ha. Lah niku lek jarine ya Mustamar konggene kenarok ngoten ya. Ya Mustamar niku sindirane halus. Biasa wong alim niku halus, wong alim niku lek dawuh niku halus ngoten. Lek kula niku kasar mergo wong dudu wong alim tapi wong alam. Nanti alam bebas. Nah, maka dengan Maulid Nabi ini kita mengembalikan jati diri kita sebagai umat Kanjeng Nabi. Napa toh yang harus dilakukan umat Kanjeng Nabi? Ya mencontohi apa yang dilakukan Kanjeng Nabi sesuai dengan kemampuan kita masing-masing. Ngoten lho. Ora ngger kabeh terus kok kon padha. Rusak niki modele dede enggak cocok bid'ah ya toh. Enggak sejalan kafir, enggak sejalan murtad. Lah iki lek blonjo ning endi to? Kok kuwatah sing ngoten niku. Padahal di Indonesia ini berterima kasih. Kula niku bangga. Bersyukur tenggene Gusti Allah. Saya dilahirkan jadi wong Jawa, jadi wong Indonesia. Wong Jawa niku lengkap Pak. Lungke wong Jawa niku lengkap. Tokoh-tokoh historisnya luar biasa. Peradabannya itu maju Pak Jawa niku. Nah niki termasuk sing mewarisi karomahe Nabi Daud niku wong Jawa malahan. Ngertos Nabi Daud gawe baju perang, baju besi, nah, kan ora dipandhe loh. Lho wong Jawa mboten kalah hebatnya, empu gandring. Lah empu gandring niku gawe keris namung dipijet-pijet dados, Pak. Jajal wong sakmene kian iki kon gawe. Hah? Mboten usah ngampek dadi keris. Pipa nika mawon jenengan tekem ngeten iso penyet napa mboten jajal. Ini peradaban Jawa. Seluruh dunia. Ini muncul punan dari dulu niku. Sing duwe keris ki ya mung tanah Jawa. Luar negeri enten mboten? Keris enten mboten? Mesti ini keturunan dari napa? Siliwangi. Keturunan dari Singosari, keturunan dari Kediri, keturunan dari Mojopahit lho. Lah ngoten sakniki malah kabeh pengine gawe kethu putih udeng-udengan, gawe jubah. Lho jenengan lek Sumerep kula tenggene majelis-majelise niku kabeh padha gawe napa? Jubah. Nggak kethu putih, kula jenengan pesa nate kula ndamel kethu putih. Ya panggah sarungan kethu ireng hubul waton minal iman. Cinta tanah air niku bagian dari iman lho. Niki kethune nggih ireng-ireng niki. Lah kula kethu ireng. Padahal nderek Mbah Sim niku remen kethu putih resik. Ah niku Mbah Dim lah kula senes kok Mbah Dim jaga resik lahir batine lah kula mlekopok isian. Dadi kedune ya ireng ngoten. Mulane lek mengke terus kabeh wong Islam
Rasulullah itu mengajarkan akhlak, mengajarkan ilmu, tidak mengajarkan harus jadi orang Arab. Niki kudu dingerteni. Ora kok terus awake dhewe niku umate Kanjeng Nabi terus kudu Kanjeng Nabi kok Arab awake dhewe dadi wong Arab nggih. Mboten. Wong Islam niku rahmatan lil alamin, ora kudu dadi suku sitok. Wong teng Quran niku Allah wis dadekne bermacam-macam suku supaya lita'arofu supaya saling mengenal. Inna akramakum indallahi atqakum, sing paling mulia dudu suku ngendi-ngendi, ya dudu nasabe sapa-sapa ning ngersane Allah. Sing mulia kuwi wong sing bener-bener takwa Allah. Ngoten. Kaya suwi men ya mustamaribeh di Fatihah barang kok ya ora krasa kok piye to ya. Nah, maka di sini sebagai bangsa kita yang bangsa yang besar, nah budaya niku kudu diopeni. Lah salah satu organisasi keagamaan di dalam agama Islam ini sing gelem ngopeni organisasi ngopeni budaya niku namung Nahdlatul sing gelem baritan enek liyane wong NU. Halo. Sing gelem baritan liyane wong NU enten mboten? Ora enek to? Sing gelem bersih desa liyane wong NU enten mboten? Sing gelem tingkepan enek wong liyane wong NU. Mulane teng Indonesia NU kuwi wis paling sip, paling top pun. Surasa tolah toleh. Lha kula ngeten-ngeten duwe kartanu, alhamdulillah ya ini pun sampun rawuh. Nasibe anak soleh dislametne. Lah kula wangsuli malih NU niku selalu konsisten di dalam menjaga NKRI. Lah ngoten niku jenengan dadi wong NU kok gak bangga ki piye? Lho. NU niku paling renes. Gitu? Tanggane mati paling enggak 3 dinanan, 7 dinanan, 40-an satusan. Ora pati geni. Gitu. Mergo wong NU seneng sedekah. Ngoten. Wong NU niku seneng sedekah. Ada yang mempermasalahkan tingkepan ki ora enek, ngapirne neton ora enek, telonan ora enek. Lho, sedekah niku lek pun jeneng. Tingkepan, telonan niku bungkuse isine ya tetep niki lho. Sing tukang ngajane padahal nggih mboten tek ngerti agama. Ayo sapa sing tahu krungu lek ngajane ngeten. Kepareng matur dhateng panjenengan sepuaten katuran pinarak wonten mriki sedayanipun. Ing mriki Pak Suto caos slametan tingkepan ngoten. Enek caos sedekah napa caos slametan tingkepan? Lek ngajakne sedekah napa slametan tingkepan? Lah caos sedekah wondine ganjaranipun sepindah dipikenaken dhateng panjenengan Gusti Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam lumeber dumateng sedaya sahabatipun Abu Bakar, Umar, Utsman bagendha ngali. Pramila dipun kintuni sedekah mugi-mugi lantaran barokahipun sedekah Gusti Allah taala jangkung kawilujenganipun Pak Suto sak keluarga, wilujeng sak mlebetipun griya wilujeng sak jawibipun griya wilujeng sak obah musipun wilujeng sak bondo brananipun wilujeng wiwit dinten menika ngantos lami-laminipun boten sanes nyuwun tambahipun idipan donga ingkang wilujeng dhateng panjenengan sepuhanem ingkang sami katuran pinarak wonten mriki sedayanipun. Budaya ngono ki sing ngengge wong NU padha. Berkate yo enak.
Lah ngono ki sing ra NU diwe berkat yo arep. Ora bidengah. Ayo sapa sing kulino ngajane sakaturan malih anggenipun caos tingkepan. Nah, inggih damel milu jengi ngoten. Caos tingkepan apa caos sedekah? Pangga caos sedekah. Inggih damel milu jengi. Kaki among nini among ingkang ngemong badan wadak lahir batinipun Pak Suto pramila dipun wilujengi mugi Gusti Allah taala jangkung kawilujengan dumateng panjenenganipun Pak Suto sekeluarga. Lho, wong ngajatne niku asline kan mek basa niku di bulan. Ngono ki wong kon belajar ngajatne lek ya ora iso. Nggih to? Padahal genduren kulino napa mboten? Lho, niku lho Pak ikhlase wong Jawa. Sing ngajatne mimiren karo sing mek muni nggih berkate padha napa mboten?